panembahan talpon doi ngesti gak kira yai panembahan dunia gue semangerten opo kang dati sedianing romo panembahan talpon awet jeneng siro siadi ugo kepareng sini wopo sewu lepat yang ngeng samudro pangat samu sangat dipati kalu burang sabdo pangan tipo panggupo anji lo pribadi ambal pangandikan ateng sang mahat mobis semulipun wonten perkawis ingkang wigati malah moro sajak catur netro sangat pati yai panembahan ngomong tegau Tuhani roh sejatine Rama Resi Bisma rawuh ana ing praja Ngesti amung ngelingake marang kalungguhanku ing praja Ngesti sangat dipati nawita nulak anggen paduka ngasta awat agung wonten ing praja Ngastina menika tansah ayem tentrem katitik boten wonten para kawula ingkang alok kekirangan uga tuwin wasta sangat dipati kanten karepake babakan anggon umranata krajaya lajeng napa ingkang dipun kersaken sang mahatma Bisma Rama Resi Bisma amung ngelingake marang kalungguhanku wis tiba kala mangsane kudu tak pasrahake marang kang wajib amung Raden Kang Puspito Harum Kasiliren Samirono Ombre jane amung dititipi kalawan kadang tarunaku ya swarga yai Prabu Pandhu Dewanata lan kudu tak pasrahke marang anak-anakku Pandhawa sok yen wis akhiring dewasa ya
Kang Adipati. Kepiye? Pasemonipun jejering Nalendra menika kepasang tiyang ingkang anu kula. Menawi to sampun ngraosaken legi sampun ngantos kalanduk lajeng. Kalet Kang Adipati. Liripun tiang ingkang uru dateng kalenggahan menika adat rupiyo menika lirwo lali marang Purna Dursina. Janjane aku wis bakal masrahake kalungguhan iki nanging sadurunge tak pasrahake aku kepengin mangerteni kepiye gelaring anak-anak Pandhawa sak pusim kula wentak. Lajeng kersa paduka kados pundi Sang Adipati? Ngene yai, aku ampun kepengin mangerteni apa pancen wis pantes anak-anakku Pandhawa tak pasrai Raja Ngestini. Kosok baline dadi semelangi rasaku yen Raja Ngestina tak pasrahake marang pawongan kang durung kawongkan mranata praja yai. Bingah raos manah sasampunipun kula menika mireng pangandika paduka jer kasunyatan. Paduka menika salah satunggaling nalendra ingkang berbudi bawa laksana. Lajeng menapa ingkang pariketah kula tindakaken saya dibantu. Aku bakal angadani pandadaran ing ngamarta ya iku anak-anakku Pandhawa lan putraku para Kurawa. Lamun kuwi yai panemban biya warakno marang siswa-siswa. Lamun to aku bakal ngadani Astra Dharma Karya. Kang Ngarpati Destro Rastro
sing mesti kang tereng dumadi. Napa wae iso? Iso. Kondo kang kaya mangkono to sumah. Foto ampun elam mesti. Cerkas natanipun anggenipun kakang Adipati Destarastra masrahaken ngesina kalawan Pandhawa menika derek mesti kaleksanan. Aja ngamuga paraturmu Suman. Kakang Ibu. Janjanipun kakang Adipati raos menggah lengipun masih mangu-mangu. Paduka sampun paring jejupan dumateng senggune kangge mulyane anak-anak Kurawa. Pun paduka mboten sisah sumenang perkawis menika. Kapasrahna senggune jumangkah mesti dadi kakang kok. Yo yen kono aku pasrah marang jeneng sira ya Suman. Ngestakaken dawuh kakang kok. Ha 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 ha
kita paman ageng tetangga. Janok nek kabeh kuwi duwe kekayuan apa? Awe kulawan. Rupane menika gadhahi kekayuan. Kepengin sanget ngrekem jagat kamulyane jagat bakal kangge kulawan. Ayo we bangun. Ingin kuman. Rano liya yo wis sampe nae ngene wae. Untuk teman yo ora apa-apa ta. Menawi kula paman. Nah, kula kepengin anggadai kasekten kang tanpa tanding. Ajus. Iki kaiwan manyu kena ing ira sanya sangsetya endi kang mulya Kurawa utawa Pandhawa? Man. Paman Sengkuni. Sapa iki? Iki sapa? Bola-bali Paman Sengkuni. Lali to, Man? Dharma Gati, Man. Dharma Gati. Oke. Beter. Anek. Kula menika namung menapa man? Ngeten lho, Man. Urip niku sing nyak. Ombeku. Ombe. Kakak Mas Dursasana menika ana. Wah. Dursasana ucap. Alah. Piye, Dur? Ana le, Man. Kula menika niku urip niku realistis kemawon. Realistis kemawon. Piye karepmu piye? Rangke. Wong niku ajeng gayuh kajayaan, kasuksesan niku kedah ngangge proses. Bener. Kaya menunen iku le, Man. Proses itu tidak akan mengkhianati hasil. Wah, ini kok lurus, Pak. Betul. Kuwi ame mejang aku, Dur. Lah kasunyatan iku kados pekaten lho, Man. Iki ame mejang kaya pendhita ngono. Lah kasunyatane menika lho, para Kurawa menika nek ten soko 5. Ha. Teko menika lah namung tanda tangan sok-sok titip. Malah keparam lebune jam 8. Jam 11 lagi teko. Jam 12:00. Leret. Lah kok sok-sok malah plencing lunga. Bareng teko-teko ora sida gladen. Lah iya wis. Ora sah. Nyatane nek kenyataannya itu Kurawa kayak begitu. Wis ora sah pacet. Lah mboten kan gayung kasuksesan. Bagi mau wong cilik, jek bayi, agak ngajari wong tua ilo. Kalau mereka mboten ngajari, Man. Kowe pengen melu Kurawa apa ora? Yen pengen melu Kurawa manut aku, yen ora gawe aku dhewe kana. Yo. Yen kula niku sasae kok, Man. Lho kok sasae piye? Sasae melu sinten-sinten nggih monggo. Lah mengke niku titi wancine niku menawi Astro para Dharma Karya menika dipun
nih Pandhawa napa Kurawa? Pembuktian nggih, pembuktian neng kowe kudu optimis lho. Optimis piye, optimis piye? Optimis meneng kok. Yakin. Oh, nggih. Iya ta? Ya, yakin kamulyan iki kudu duweke Kurawa. Man, man. Piye? Yakin iki yakin nek kalah apa? Ya menang, kowe iki lakine bolane sapa? Lah kapan menange wong ora tau menang kok. Iki kok menang iki kok. Iki kok menang. Yen wis sengkone wis ngombe ngene iki kena menang. Lha iya. Ya. Lah iki ngene. Ora sanda tak kesuwen. Lho. Ala. Saweka ing diri. Samekta ing kati. Budak lo dina iki ya cacah. Ora. Ayo. Jangan, ayo,
sang saya dalwara rasa biara kang lintang kumedhap tis tisonyo teng ahwengi lumprang kandaning puspito karengyaning putyahaniro sang dwi coro ambreng lir swaraning madu pronto e